Ya aku ya pegawai no. Dinas aku juga. Kowe dinasmu apa? Dinas pengairan. Kowe. Dinas pengairan. Dan pengairan ki bagian apa kowe? Ya kene ya mangkate dinas ora kaya kowe jam itu meruput men sing blobon tenan. Ya jam 1 paling ndak aku budal, mulai jam 5 lho. Pegawai kok jam 1 ya paling ora ya jam 7 jam 8. Men dinas suka-suka nembang. Ya nembang sing apik. Suka pari suka. Gandeng beng jumbuh karo lakon bengi iki rodok ngetan gagrake gonggo minan bar kuwi di ndang. Oh iya. Podang kuning. Coba kaya ngopo? Podang kuning slendro to. Slendro. Se. Bawa se. Apa apal aku. Cakepan pertama pripun Bu nek bawa? Ora usah bawa. Bawa ora melu, ora mlebu kok. Marai judeg kae. Podang iku. Potong iki, potong iki. Podang iku. Gawe trenyuh rasa atiku, gawe trenyuh rasa atiku. Terus merko kapranan, merko ka yuk kanca ing kise kemiro alera plera banyune segoro angliyan numpak prau layar ing dina minggu kepari misoto alon praune wis nengah ya piupya banyu pinala ora jemu jemu karo meseng ake rasa lukra lesu ake jamil mas jempol besure witenggal opo katon mawe awe prayogane bete bali wae dene seso eso umandang geri.
kita bunda. Kok malah sing kodrok kowe? Lah gayeng kok melu joget no aku. Sing edan ki aku. Ya wis kowe bae nek no. Ayo, kowe kudu dadi bojoku. Ayo, Dik. Adewe dadi manten, adewe kudu dandan. Aku karo kaya ngono aku. Linggo. Linggo to Mas Broto, ayo linggo. Linggo, linggo. Aduh ya Allah. Aduh ya Allah. Aku tak manut. Sing bagus. Sing duduk-duduk iki gitu. Gandan sing bagus kok dadi mantan karo aku ya Mas. Iki mantan model apa lek kaya iki? Ya kudu dandan sing bagus wong arep dadi mantan karo suminten kok ya Mas ya. Iya, Dik. Apa ora Mas? Aduh, aduh. Bagus e bojoku. Bagus e bojoku. Aku nek ngene bendito ya gelem. Mas, aku ayu ora Mas? Aku ayu ora? Ayu, Dik. Aku bagus ora arep dadi mantan aku. Bagus ora? Wis apik kowe. Ape ya? Ape? Ora Mas Broto kok dadi kaya ngene ta? Entah dentu entah. Oh ya. Oh ya. Oh e, ha e. Oh ya, oh ya. Oh ha e. Oh ya, ha e. Ha e. Ha e. Oh, dada. Eh. Eh. Engko nek tiba lek dadi perkara. Ngawur e. Lek ra besok kapan, Dik? Wis bagus lho, Dik. Apa coba tinggal lu nggak tau Mas Broto, Mas Broto. Aku tetap di sini menantimu. Mas Broto. Menangis lo apa? Apa aku kurang ayu Thomas? Ora. Mas kok sampean golek wong wedok liya, Mas. Mas Broto. Aduh, aduh. Ora kurang ayu. Ikilah bojoku, ikilah bojoku, ikilah. Wah, ini bojoku ning kene iki. Tadok, tadedet. Eh. Kowe iki nyapa? Lah kuwi gak arep rabi digameli. Wong pengendange meneng ae kok kowe sing rewel lho. Halo sayang. Wis ora biru aku ya, Mas ya. Eh, mah metu iki Pak Dini. Eh, kok sampe malah guyu dhewe iki ngopo? Mas aku tulungi to. Iki iso munggah aku. Masalah polane ya. Mas, boleh nopo joku to Mas, boleh nopo joku. Bojomu yang bodoh baru gila. Bisa kuat ngayai pun aku. Oh Mas, ayo to Mas. Masalah lah, dia mau kokok. Aku pengen rapi Mas Broto. Iya, kok meninggal ke aku Mas. Ojo ngono Dik, ngerasa ini loh Dik. Gojo kaya ngono to Mas, ayo le. Bon banyu setengah tahun kuwi. Abune kok koyo ngene. Wis ora gerak kok. Ora Mas Broto iki ngempet apa iki mau? Nyapa? Aja ngono. Mas Broto bar Daud dadi nyepeper sedina utuh. Ora kok Mas Broto ku mung ngene tok ya. Kok gak iso obah ya? Wis ora iso apa-apa. Wis ana fungsine kuwi. Mas. Golekno bojoku Mas. Iki lho sing gonang barung bojomu. Gak tuwek awu Mas Broto iki bagus jek enom isik teng Dik. Mas Broto. Ayo Mas. Pokoke kok turuti aliran mania iki kok turuti. Mas Broto. Mas aja mlayu, Mas ninggal aku Mas.